Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih matur sembah nuwun. Kadang-kadang pangobyong adicara dalu menika saking keluarga Agung Gumilang Entertainment. Matur sembah nuwun Dimas Agus. Lan kadang matur sembah nuwun ngaturi sugeng rawugi ingkang ketemben kemawon rawuh sugeng pinaraan kanthi mardika mardikane menggali. Lagi terucap selamat datang, selamat terhibur tentunya sambil menikmati tembang-tembang bersama Yoga Lara Campur Sari di kediaman beliau Bapak Amin dan juga Ibu Nurul sekeluarga. Ayo, ayo. Nuwun beber kang rumenggan wonten ngarsa panjenenganipun sedaya para ngispuh kasugengan karaharjan mugi tansah kajiwa kasarira tumrap kula lan panjenengan sami kanthi nyadong sih kawilasaning Gusti kang purbing jagat Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kanikmatan awujud kabagas sarta kasarasan sehingga dalu menika kula lan panjenengan saged pinanggihan wonten adicara ingkang adiluhung mapan pidalem wonten dalemipun Bapak Aminuddin dalasan Ibu Nurul sakeluarga campur sarina dalu menika enggal kawitan samampun samapta ing gati sawega ing diri waranggana utawi pesinden cacah sekawan namung ingkang setunggal baru dalam perjalanan dan pangapunten ingkang setunggal dipun tenggo sawetawis monggo langsung kabeh ku adicara campur sarinan sinareng widodari Yoga Lara Campur Sari ingkang sepisan mapan wonten rasa panjenengan sami taksih sedherek Yoga Lara Sinta Aulia Yoga Lara alon Suwan wonten ngarsa panjenengan sami para tamu dengan sampun pinarak lenggah kanthi mardika mardiking tios punika salajengipun inggih Putri Andarista Yoga Lara.
Ini perhatian terpusat kepada salah satu manusia misterius. Mambu Jim ini cah. Lagi mek seliwer sesa mambu nih mambu kembang kenongo ini. Ingkang salajengipun Ica Rusmala. Yang berikut ini tak kalah dengan penampilannya yang aduhoi. Yang satu ini akan ikut juga menggeber derek ngregengaken suasana. Katepangaken pesinden mijil saka Kahyuwangan Setra Gondo mayit. Gondo ki mambu mayit ki wong mati. Natasha Laura lanang ora wedok ora. Yoga setelah Natasha Laura, Mas Kicur ki nek golek rombongan kok pinter tenan. Model ngene iki kena nggo tombokan apa ya? Assalamualaikum. Paluse ra umum kok. Ning mburi iso geblok napa ngene iki. Madhep mriko. Madhep mono. Kok mburi kaya bodine kaya danganan pacul. Oke, tas. Assalam. Yuk yang berikut ini, nah iki asli, ingkang setunggal menika original, Trika Andari. Kali tiga sekawan gangsal sampun samapta gati sawega ini badhe atur panglipur wonten ngarsa panjenengan sami lumantar yoga laras campur sari epa lepa. Yok Nun pangestu wonten salipun para sepuh Babar Cayos Sang Bratasena Upadi kayugung susuwing angin kababar kasampurnan jati Bratasena.
jurang umat kayu buk susu yang anak kababaring kasampurnan jati iya ngono neng sono kolaborasi seni tradisi campur sari yuga laras seni riok seterewe Rioke ucul, jaran ucul. Iya. Jaran. Hut. Wah. Ayo. Lele. Hut. Ya. Kripik carane maju kuda. Wes angin
joget yo jaranan yuk galaras maju.